apa sore saiki lho jam loro. Jam telu. Siang setengah sore semuanya. Sehat? Amin. Alhamdulillah, semoga semuanya sehat selalu, panjang umurnya. Amin. Masih semangat, Bu? Mau nyanyi lagi? Dikasih lagu lagi? Yang semangat apa yang sedih? Contohnya apa contohnya? Emangnya enek toh mbak sing semangat karo sing sedih? Ya nek, lek sing sedih. Sing piye? Sing sedih sing piye? Lek sing sedih saking menghayati, contohnya lagune Lamunan. Lamunan. Kayak sedih. Terus lek sing semangat iki contohnya Bokong Semok, kuwi kan semangat. Oh, sing ning gone kandat kae apa sing sedih kae? Sing ndi? Pas sampe nyanyi ning kandat ngantek nangis-nangis kae. Oh, Nirmala. Oh, Nirmala jajal benti kelingi Mas Kalem sampe nyanyi pingin roh introne tok sing suasana sedih sing piye, sing kasaran sing piye. Luar biasa ya. Itu lagu yang sedih. Itu yang suasana sedih. Iya. Terus sing suasana sing gembira sing piye? Yang gembira itu apa ya? Masa Bokong Semok? Aku selek seminggu tanggapan Bokong Semok kae. Lah terakhir sing lagi viral kuwi lho, Mbak. Bosen. Loh, bosen sampai ada penonton-penonton ini selalu merindukan ngono loh. Bokong Semok Bokong sapa semok Bokong iki semok sanggel Pak, botek nyuting ning rai ngene bisa lho, Pak. Piye nyuting mbok kan kadoan ngene. Nyuting ning kene. Kameranya rada burem marai nek ora ketok. Bokong semok Bokong ini kan semok rambut disangkel yo aku Bokong semok Bokong ini kan semok rambut dikeleng Dikasih Bokong Semok ya. Bokong Semok bersama Mayangkara original. Nyapa tokok susuku blorot. Mang ora diganjel, Bo? Hah? Mang ora diganjel. Enggak, ini tadi kurang siset. Oh, kurang siset. Iya. Itu tunjukno ta. Duduk susune. Kembene. Oh, iya. Klambine maksudnya. Yuk semoga bareng-bareng Mayangkara original Niken Salindri spesial untuk warga masyarakat Karanganyar Kedung Betik di Samben Jombang Jawa Timur Indonesia. Semoga salam sehat Mas Pur. Jangan lupa senggak semuanya ya. Oke. Bapak-bapak senggak semuanya ya. Oke. Semangat senyum. Nah, saya kayak suara nembak kayak rasa senggak kayak. Arang kota mongko sosial arang manis tanggal sepisah semok ini kan semok bisa Sapa semok rambut disangkel
luar biasa. Luar tenan. biasa. Sama duwe duit Kak ya? Lah yo. Piro? Sama duwe duit Kak? Gak duwe. Ya. Ya, matur suwun. Iki jenenge anak sing berbakti ya. Engko balekno. Ya soalnya sesuk wae bayar sekolah kok. Cuma Titik. wis ditagih gurumu soalnya di WA Pak Soleh besok wayahe niken stradiktur tegene Bali ini loh. Ora usah melu sabitur, gak usah bayar. Loh, melu gak melu hukumnya wajib membayar. Gak usah. Wis kadung tak bayar ino. Ya melo. Nah, di pasrahne Bu Renggo ae. Ayo. Sik nyanyine mau kene. Jaipongan ae. Oh, jaipongan. Sik gendinge apa? Gendinge apa? Gendingnya apa Mbak Latifah? Sing nyanyi ben Mbak Latifah. Oh, oh sampai joget wah ya sip sip. Iki joget ning gone ndi? Oh, Mojokerto sempat Mojokerto. viral. Heeh, iki lek ra mergo suarane Mbak Latifah ra viral. Wah, iya tenan ki terus yo sinden Mayangkara memang suaranya luar biasa. Api-api terpilih semua sih Terpilih yang semua. Koroy. Lulusan di Sangono sik 100.000 ben semangat. Oh iya iya Mbak sik Latifah. engko. Umumnya Pak Le. Padha tak sangoni mari. Umumnya Pak. Sangone 100.000 kok dipotong 200 Oh, ya. Loh, yo men 100 malah. men lo. Iki apa Mbak Yuki Gending ya? Apa Iki ya? Mas Malah Bisma iki pengendangnya biyen salah satu muridnya Reza Kabul. Ya. Iki biyen ya didikan lho cah iki sing mare aku. Masa? Heeh, tekono ora percaya. Oh masa kok dididik wong akeh ha iki nah. Dididik sapa-sapa. Gendenge apa Mbak Yu iki Mbak Yu? Walang kiki. Serapat karo walang kekek. Oh gak bajing loncat gak ya? Manut sembarang. Manut. Bajing loncat apa? Wis Sembarang, manut. serapat bablas walang kekek. Soalnya ngene Mbak Niken, warga Jombang itu memang biasanya itu remene laras-laras selindro. Oh iya, Oh. benar. Walang kekek itu selindro. Warga Jombang iki akeh budaya. Budaya. Jombang beriman, wayahe sembayang, wayahe jaranan yo Jaranan jaranan. waya mentem ya mentem. Mentem-mentem ya gak apa-apa. Wayane masjid penting ya ning Ning masjid. masjid. Aja lali kewajibane. Nomor 1 salat ditumindake. Ngono lho Mbak Yu. Manut. Ngomongi tapi ora tau salat. Lho, Gajah diblangkoni. cara kurang ajar ya ngono ya. Sebene jarno. Ki apa ki serapat bablas walang kekek Mayangkara original dados. Beri tepuk tangan untuk Niken Salindri. Aku sayang ibu dua juga sayang sayang satu dua tiga sayang semuanya Prabalingga pancen kondang ning negara manca Ala garengan deh. Jogetan ala garengan Semarang. Bablas walang kekek. Gandes lumesra solani Luwes tenan cah.
garwa muda garwa muda mudane sang Prabu walah kekek mencelok ning tembok mapur mati mencelok ning apari aja sok seneng cekas karo wong wedok tak tinggal lunga setengah mati yo mas yo mbak bisa gambaran bisa nyulik apa trimo nyamar bisa nyati saksi seswa romo-romo arane bangsa nawala etan kali kula ya kali tengah ono wati etan kacipa kula ya kati tak timbang-timbang padha abdi ya iya Awas. Mana lo mas katanya nih dari sana kali dari mana datang cinta dari mata dan luar biasa sinden serba bisa bermulti talenta tenan Dok. Jadi gini ya, dari segi suara sampean sudah tidak bisa diragukan lagi. Apa ini? Ngono jare merante duwe. Bae duwe sak kresek. Pembohong, kau pembohong. Papa ke jenengan temu gian. Lah yo. Lali kamu apa? Jenenge wong sering sedekah dadi ceblok mesti enek sing wong berbaik hati mesti diomong nih. Memang Iya. roh gawine duduk dhuwit. Hah? Jadi bon wae cacah memang bedal rene bon solar truk. Heeh. Terus pick up mau. Heeh. Jadi nota-nota tugas bensin ini tak kelompok nih dari siji nih gue nih. Kok abang-abang kok Nah, yo SPBU kan toknya mesti abang stempelnya. Lah ya ora. Jadi ngene, Mbak Niken, Ya. dari segi suara sampean wis masyarakat wis Niken memang terkenal memiliki suara emas. Ternyata jogetane sampean tak delok iki jan luwes tenan. Iya. Sing marai sapa to iki? Sing marahi. Heeh. Mamah Wiwin. Mama Wiwin wong enek rawuh gak? Ora. Mama Wiwin ini sebenarnya hadir tapi di dalam sana nggak berani keluar. Oh gitu. Oh. Iya. Sudah ya. Oh. Tak istirahat aja ya. Istirahat dulu. Ganti gantongan sih ya.
Ganongan dulu nanti. Jadi ini Niken buatan nanti setelah ganongan akan nyanyi lagi sampai lost full sampai barongan terakhir nanti. Setelah ini nanti malam Niken juga mau pindah campur sarian pindah nanti Kedung Doro Tembelang Jombang. Kedung Doro Tembelang Jombang. Hari ini jaranan di sini, nanti malam pindah Mayangkara Campur Sari di Kedung Doro Tembelang Jombang. Terus niki kuwatah sing tanglet kula mengke upami ndugaaken jaranan utawi campur sari bintang tamune Niken Salindri saged langsung koordinasi dengan panitia yang ada di sini. Wow gitu. Siap Bapak. Ini buat dari Bapak Keamanan dari Bapak TNI ngapunten ingkang beto payung dipun ingkupne mawon amargi yang belakang boten ketinggal. Setuju nggih Bu nggih? Nah, ngoten dados payunge ditutup rumiyin, kersane sing belakang saged ketinggal. Kula tak nyumbang satu lagu Mas Kalem, tintingane Mas Kalem. Lah iki E minor. oh iki lho Tintingane. Yo. Lap. E minor. Kurang dhuwur. Oh, yes. Wis, ganongane Mas Kriwil, tandake Mas Kriwil. oh tiba-tiba prank tak kirane arep nyanyi soalnya arang-arang kadang aduh dikisah kuih para kadang pada rasa kakung semua putri kakung satu dan kinamatan tapi kalau semoga kita lanjutkan kembali arti masukan dari kakung banding kalau terangkan putri arso panjadikan sabi saking para kadang mayang koro original izin berikut kanto putih lampai pun sang mati bujang anong kang cerepat dari mati bujang kanong nalika sematan melepat wonten ing sajroning monolir bayo dipun kasarun dening para praja prawadya kula kewan alas patih singa kumbek ina saking sak warga mayang koro original ngeteraken sugeng pinarak sugeng amir saling atas purnaning pagelaran semoga ayo kanca para kanca timbangane turu sore-sore ayo sowan-sowan ing kutha Ponorogo. Hey!